Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bale wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa? Batobat, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki rasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe, rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih ta? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarka nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya pancen mengkono. Cara apa-apa gawean sing mapan ora negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh, anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih, kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, Kowe rasah bali. lah terus anak bojo kula Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora sawedi. mengke nek kula ditakoke bojo kula, Ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane urip ing atase sak Bagong. Niku nek duwe kepinginan ta ya tak omongake ning upama lho. Upama, Iya. upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahnya dadekke pil. Pil semono kuwi le nguntal piye?
Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patobat apa tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin lah. Ora sa isin kowe matura ora sa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak wurunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bale wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa Upama aku gelem piye? wah gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin. Ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning bale wismamu iki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong. Wong tresna ya ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngapa? Pet-petan aku. Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya, tenan. Iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor amben. Ora, jejer aku. Nan, Iya. ucul klambian to. Entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya, ora apa-apa lungguhan dhuwur. Petro karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk. Petro mbalas SMS Ndara dengkulmu atus iki. Ngaya aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti? Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Menggurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani Ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. napa sirahe cukup? Sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene.
Iki Patenggan. Papan dinggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ana ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis ngagene wangun. Kene. Batu-batu yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kire. Batu-batu yo. Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men kita bagus. Kaya nyebut aku ya Diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon Diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk Diajeng. Ana ya cangkem elek wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, Waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane. Kang Mas. Ah, Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Tapi mendo. Tapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe Iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, aku seneng karo omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngriju nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo si Adi Banowati, mesti aku bakal mbudidaya menolak. Patobat, satriya kok ora iso basa Jawa. Satriya blesteran. Satriya saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati. Iya, patobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampeyan nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning pentingane kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atobat. Dinantenan mlaku wae. Beda karo bojoku e. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak.
Kenene ngewo. Sikile kiwa napak. Kenene nengen ya mandung tung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang Sina Diajeng. Pun man. Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Monggo nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong iki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jamarata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune yon majune. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Kartomarma, Kartodendra, Kartipeya, Kartonyaur. Kartonyaur, Pak. Mbangane kedendra. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Ojo mlayu. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Edek. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku ming tengok-tengok ora udut. Dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak.
Citraksi. Nggih, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetetan kok iso dikukup niku jajan-jane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jelek urip. Jelek nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wamani nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan liwat. Ciare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cit. Bajigur iki ra Bagong kok. Pancen keparanya ta. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, war nyekel aku. Nenek ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngapa kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wah, semi. Mosok Asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Merah tak pernah ke mengarep awur-awuran kowe. Jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan pengen ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ambone ra Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing ngapik nek omong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni.
tergantung sing lakoni piye. Nyatane Babagong iso dhaup karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis, nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu. Sapa Cit? Tutur-tuturmu ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ayo. Rumah saku Pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun mangga. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Mengki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok kowe ya muncul tentang penganton. Panalingan rumajaring ratri minenggak jangganira kapisanan kaning perang Bratayuda anjen manus maning jajaran aku syukur taming bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang budal bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mangkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho, drai jengkulmu mlocot kowe ora. Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Lha apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane.
Kowe tau ngerti ceritane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih. Atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya, sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar we mungsuh iki. Arep nang Ngastina wis dadi guru, arep nang Ngastina wis dadi pendhita, nek mungsuh aku wis kentekan akal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gethihe mergo tatu, aku isih iso glawat tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojok mesti BSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Ger. Kula ingkang sowan ger, mapunten Bawan Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bangrawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bangrawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sari kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh, sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Ger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong Ger. Wah, eblek anak Bagong gladak karo pate. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Tuku karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Bis. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa. Kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawapiane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong, nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Nggone njuko wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil iki. Oh, napa?
Paling karepe iki wo masem. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayoli binatang gembira loka. Nek cara biyen ngono iki aku ora hafal. Ngapalke nesune Baladewa cara biyen strayoli binatang strayoli September, Oktober, November, Desember. Iso hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangono legane atiku, Mas. Keranjingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Oi. Suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ra tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ra tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya ngomong. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratanan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethen Nenggala jeblok ketemu. Mati dah, muter dening aku barang kowe. Mati dening aku menuju ana. Tenanan iku aji kira. Lagi ketap-ketip bres. Apa masamu aku lan duwe kekuatan? Enteno ngene. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang ndi? Tekane ati kaya. Wah! Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandhi iki graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebul dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso. Wah,
kados pundi? Yai. Sewu dawuh halapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawa dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara res lan boten atur dara. Telanging namansari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangriwit. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhe malah saya boten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Nadyan bawa penemban Durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh Koko Prabu. Menapa iki kula badhe kecalan dhateng Yayi Ratu Banawati, Yayi Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening malih menika. Ora badhe tindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulungan kadang-kadang kula para Pandhawa, Yai. Manggahanggo sesumbar lindu lindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang bubar mawut laku ning perjurit rantak-rantak kaya sela blekiti. Sela ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Galidir lunga saka kahanan negara ing Ngastina. Yayi Banawati pun kakang saya petekana diajeng garwaning pun kakang Satpol PP. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasa omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tung tak dudang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok ting gedombian kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombian. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Nengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ameng ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Oh, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana ning kowe kok dandan cara manten ki. Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik
Titiani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih Lurah Semar Badranaya Pangendriya mangu Para Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petra Wilujeng Gur enten apa sampeyan kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang singlar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi ming batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki bus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku ming batur ming Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawanku ya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo paruh wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare Panakawan ae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki
ora iso matur Sanindara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendawane. Apa maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu kelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae gak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu Wipanakawan Bagong. Takon arpa Kresna tandul saha nyaka ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprini marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung
sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra wah Baruna Sang Hyang wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen kita golek dalaning pati mengkaten inggih terus kemaringipun pukulun ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita lan kita ulun jarwani pripun sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina apa kawan Manos mubang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing strayali binatang manus maning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula iya pancen bener wah ya keparat niki nek kula ora membersihkan nama nyucekke jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra dandani cara napa kita manut karo panjenengan ulun oh nggih ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara kita nyaket ana negara Ngastina mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina kita nyaguwana oh nggih dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina sendika ngestakaken dawuh pukulun dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. Iya Bagong, iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong.
Gunjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksudnya piye iki ora ana gluduk ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati aja ngono aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro nek mung keplok tangan siji ora bakal muni merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu maca. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula aturi nanteng kalane Kang Rayi pun Dewi Bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten maspaosaken dhateng raipun Arjuna? Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Bareng Yayi Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak wirang-wirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati. Dene Yayi Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Kok coba apa sabda apa iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalendra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kula kulino ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kapur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Napa kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane?
ora paham e. Ratu ra modern Gus ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to membabi buta iki saya ora cetha ngene bae ngene kowe sasar dadaku ki gunung sing tanpa guna aku duwe mungsuh saiki mapan ning Taman Negara Ngastina sapa musuh jenenge Bagong iki kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir we mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir derajane dhewe. Prabu wong-wong edan kok dijak guneman kok sik to wong iki ora ngerti kok Pendhita Kirang Sakon wong Janaka omongane sakon lho toyo kae pendhitane nyampar gelas meneh rumangsaku kok wis ping pindul nanging mboten wonten ingkang pecah lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urus karo pecah banget sapa iki pendhita rupane kaya ngene kowe ya keparat lho kok padha suarane kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya iya dasar keparangan kowe sapa serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna pendhita saka tanah Sabrang saka luar aku begawan liceng suwe kowe Bagong kowe isih ceng ora wus mati dengan semplo siramat sang Begawan Liceng Sumrah Lurah Bagong kok semanten ical wujuding sang Pinandhita babar wujud Lurah Bagong wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina babar garwane Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem kowe ngapa enem? Panjenengan kula sejo. Panjenengan tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan niku wong lanang ora tau ngurusi kulawarga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah iki. Lha niku nganti lara-lara. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek ampun terus diglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Namane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam.
Denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani oh jalo ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih ra ngoten Pak matur nuwun nggih Mas sampeyan pun eling pun dadi wong apik aku nekseni lho Bagong pareng sinuwun monggo kula mboten ajeng nyenggol inggih menika toya atos ki apa minuman keras dibasake mari kok mari terus nek dolan nggon aku nggo anggur petel dasmu ya wis ora Semar barang kuwi Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen apa swala wong ora leren wis ora do mendem-mendeman sing apik mengenom ki pikirane dienggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi nek sing muda do omben-ombenan do mendem-mendeman negarane bakal rusak saka guru sing kukuh bakuh ki ning awake dhewe truk ning kawula kaya awake dhewe iki mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe ya truk leren semana leren sing ndelekke lapen tak ajar kari sak plastik guang anggere dicipi jojo nenggala nggawa nenggala barang ben saung sayang aku wis ora tenan yakin ya sayang ya aku wis ora estu nggih Mas remen kula Mas ngene lambemu gomen nggih idune kememplek matur nuwun Gusti nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya ning insaf tenan kuwi insaf tenan aku sesuk bengi le gara-gara basa krama oh iya ora bisa pisan wis kudu insaf tenan aku terus iya syukur nek kaya ngono ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula muga-muga ngono kuwi ya mbok ya wis santai wae aku wis ora arep ngopo-ngopo tenan saiki